Nak kita ndulang bae mumpung rene jereke. Ya ngono, ya ngono anak berbakti. Hai Yuji kemak ora kesuting Yuji keme. Wong pawon sebyo, guys. Lho, ingkung. Yo, pira hitungan ki? Ingkunge 15 lho, guys. Apa nih? Dong, uyahe tambahan aku ngelali apa wis tak kaya pulu. Dong. Masako ya urung. Bukan sitak ta sing gedhi. Lah kuwi ngeleng. Apa tali? Kawat. Dibaleni neh bar nek trem. Sene to kok wis kudu baleni ae. Cilik-cilik. Kebok ning kene bahaya. Piye carane? Wis. Ricik kok ngene. Wis bakane, guys. Mateng. Gua dilek umur. Gak suka aku lek. Kalau mangkane video are. Lek umur ki kakeane mangan. Nah, ora dutune kebrokak malian. Jabang bayi. Piye? Enak apa bumbumu iki? Wis rasa pedes e. Enggak eleng pedes e, asin. Masa. Nek pedes lho, Mang. Mateng to, Ber? Eneng sambele lho Pak Peri. Umur nang kowe aja ngono arek. Iki Sulap to. Sakne makan anu. Jan rame nek ngene lho, guys, nek ning Jawa ki, guys. Dan ini kakung-kakung delok TV karo ngenteni sing masak-masak kae, sing muda-muda masak. Iki goleki ibu-ibu ning mburi kono. Kaya kene ae. Dhisik kene turu-turu, engko lek wis turu ganti gawe rene. Walah. Iki ibu-ibu nenek-nenek ngumpul di sini, anak-anak kecil. Iki si tukange masak ning ngene iki. Mbah Jem, ndak peteng, Mbah. Nah, cantiknya Mbah Sami Jem hari ini. Iya no. Bose kan lo, guys. Biasa. Ah, ini cari. Ya lo, Mak. So ini. Iya. Patut iki lho, Lek. Ya wis yo. Pira kowe? 4. Ya wis. Ya kowe pada. Patut nyapur apa patut nih? 35. Segamu mateng toh? Letoyo mak segone. Jan lulu. Gane rung mateng, guys. Lah iki rong dipanggang ngene lho. Apa terara dipanggang iki? Iki. Ngono aku dipanggang. Ya wis no kembo lho ya lek jero rong mateng soalnya lek manggang lek godhongke ra tenanan. Mendah. Heeh. Wong jereke terarep dipanggang. Ya mangga. Lek nganune wajan neh, plonge wajan. Kono wis mateng kabeh wis dijajal guys, didelok sing. Nyapa ra digotong rono sisa timbangku. Mateng loro. Samarku lek rumah. Sane, Mbak. Ki kuwi. Wes tak mangan, Mbak. Lah kuwi ke ora suwi lho lek godhok. Kowe njupuk minyak kae. Lagi dari dipanggang lho. Lah iya jerek anggur dipanggang iki, gen tambah dipanggang. Wis mateng kuwi, wis tak tambah panggang. Iya, dicicil sih. Sambele, guys. Halo. Iya, opo wis? Ini lagi sibuk ki batulin joko. Eh.
Budhe kita digolek iki lho. Tidak sing nurokne adik. Ketok orang mesti. Lho jerek kutok kitok ngono lho. Nuruti bos ibu. Nangis ya. Ya ngono sing resik, Bos. Ora nganu. Jane iki jenenge ning sikil. Sing resik potong gaji. Tuh ala kelingan itu lek kerja jerek ngelapi tangga ora resik potong gaji. Iya. Ki dadak ning lawang-lawang ngene iki lho yutuk ning bose didulit-lit ngene. Kon goleki sak tendok cilik to. Ora ngene ki Potong gaji. gaji. Ora ki duit gak urusan. Ate ora piye lho. Masa ya Allah, gimana sih kok ini ora ketemu? Ki aku potong gaji. Ya berat. Golek ra ketemu dipotong. Ya lek sampe ra ketemu dipotong gajine. Ketemu. Sing kok mi golek jaglas jaran kanggo bos. Dudu aku kok gak sote. Iya no. Gas gambar jaran ning ngene anu lho, Bu. Apa kae? Sing kok ngene ya. Arek gas gambar jarak. Sing nggone Pak Indro. Untuk sing Nggone Bu Erni. iya, sing tak sampe Ferry. Pak Ferry, Bu Ferry karo Erni dan iya. dan gua iki Mbak Nika ra cocok karo bose gelas itu gelas bos. Gelas anake karo bose iki dhewe. Mbok mi golek nangga Gitu. Aja ning dalan anak-anak sik. Iya Yuto, tak rewangi gowo. Kakek dan nenek lagi berkumpul. Wis siap, guys. Wis ndang liwat. Sing endi sira mateng apa nih? Nah, sujane ora diduduti, guys. Per, sujen mari ra kok duduti. Dudut ana tak parane mburi. Apa sih enggak sekarang ini? Iya, Mbak. Hujan ya. Nek kene sing glosongan endi tugu apa ngendi ya? Sing ngecek gumblongan ngono lho. Mau ora anu. Ora ijai. Kayak empusan lho, Cer. Wah, Tapi beneran apa kan? Karena ini apa ini? Iya, apa tuh lawan. Tinggal pilih, guys. Menunya berapa macam ini? Ada ayam, sosis, nila, lele, es dawet cau, nasi tiwul, nasi putih. Awas kok pedi ya. Wis ki? Tadi sama bilang, neng arah ya. Ini tak? Kosen. Neng leser wambong lho, guys, wingi iki. Ya. Ki randuwe. Kosen ambil Masih di Panjul loh. Dari biasa lagi juga Panjul. Jangan sampai gosong. Panjul cuma nih. Jangan kena cetak lumur, saya panjul cuma nih. Iya. Aku ini dulu Panjul cuma. Nah, yang beneran ya kalau nggak ngomong. Di, tanggone sujene sok.
kapan. Aduh, sundukku dewa. Mangga, gek tiawiti. Pun mateng sedua ya gek mangga. Dahar sedua ya. Mangga. Mangga teng jaba karcise mriki mlumpuke. Yo tok, ki kan nyapa ora ngak le. Ora kena to. Tinggalnya nyapa iki? Yo. Ora gede lho kowe. Coba bagi. Ayo kita siset lho. Marane mlebu dhisik. Ora. Dijongkokne lho malan. Ora kena berarti sebene. Lawan Nabi Supri. Dang padha milih prasmanane. Dang metu. Kana imbuh. Ya kono segone cenuk ning ngarepe kono bodonan. Dan situ. Doa. Apa itu ya? Apa itu? Dua. Itu ya? Apa itu? Amin. Dang. Dang. Sini dewe kok. Lenggo ya ning anu, ning sing anak kucing ning kowe turis. Lah iku nek Ayo, Cuk. Nyotenge wene ora mangan lagi. Iki kok kena kok delok sesuk to, Mak De. Ya ndang duduk. Tak sira sing medal kok. Engko rene sing opo sing yang setri. Monggo. Ayo tidure opo? Tapi rada. Kono nduk santi mati ku perintah ora. Tak cidone. Sarokno segomu ki yo tok aku. Wes iki nangis. Ya kuwi lho carukno ngene lho, ora apa-apa. Ora apa-apa, wis to nyaruk. Ora apa-apa. Kayak diwol apa ora?
Kayak tiwul apa ora? Oh, jeduk ben gitu. Iya. Tiwule. Ya wis ora. Ndang. Lah ayame terus pedes lho yo bumbune. Sambelnya pakai teri pedes iki. Lombek cilike kabeh paling. Iya, Pak.